Hadirin wal hadirat, jamaah pengajian semua yang saya muliakan dan saya hormati. Untuk kali ini kami akan menyampaikan hal mengenai kewalian. Kewalian, waliullah, auliaillah, bahwa di dunia ini ada satu tempat di antara sekian miliar manusia. Tempat itu dimiliki oleh wakil-wakil Allah. Tempat itu dimiliki oleh wali-wali Allah. Tempat itu dimiliki oleh kekasih-kekasih Allah. Karena waliullah ini ada yang mengandung arti kekasih. Walinya Allah ini ada juga yang mengandung arti wakil. Untuk wakilnya Allah yang ada di alam semesta ini, yang ada di bumi ini banyak sekali macamnya. Menurut salah satu kitab ini ada yang mengatakan ada 85 macam walinya Allah yang ada di alam semesta ini. Nanti setiap satu macam ini meninggal akan diganti oleh penggantinya. Terus gitu. Satu macam meninggal ada diganti oleh yang lain. Ini terus ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, jamaah yang dimuliakan Allah. Jumlah wali macamnya itu diantaranya satu, ada wali namanya wali kutub, wali aktob. Ya, wali kutub atau wali aktob. Wali kutub ini salah satu tingkatan atau kedudukan wali yang tertinggi di antara para wali lainnya. Jumlahnya hanya ada satu. Ya, jumlah wali ini namun setunggal. Hanya ada satu. Yang terkenal ada Syekh Abdul Qadir Jilani, ada Habib Abdullah bin Faqih Malang, Al-Hadis itu, Darul Hadis, dan seterusnya. Jadi jumlahnya ada satu. Ketika wali kutub satu ini nanti meninggal, nanti ada pengganti. Penggantinya ada. Jadi di antara yang terkenal wali kutub yang kita ketahui adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi jika nanti Syekh Abdul Qadir ini nanti wafat, meninggal, nanti ada yang mengganti Syekh Abdul Qadir ini. Menurut Kiai Haji Ahmad Bashir Kudus, ya tasarrufuna kata sorofil hayah. Jadi walaupun wali kutub ini meninggal, tapi sepertinya masih hidup. Ya, walaupun wali ini meninggal, tapi sepertinya masih hidup. Jadi wali ini Gusti Allah itu begitu. Kelihatannya sudah meninggal. Ketoke wis mati. Ketoke wis wafat. Tapi sebetulnya wali ini Allah ini sudah hidup. Masih hidup maksudnya. Jadi wali ini Allah ini masih hidup. Bahkan ada sejarah di Gua Safarwadi Pamijahan itu, ya, Tasikmalaya. Dulu menurut sejarah Syekh Abdul Qadir Jilani ini dibaiat oleh gurunya Syekh Sanusi ya di Gua Pamijahan itu. Gua Pamijahan yang terkenalnya itu sebetulnya namanya Gua Safarwadi. Gua Safarwadi di Pamijahan, Tasikmalaya, Jawa Barat. Kemudian para wali songo ini juga dikumpulkan di Gua Safarwadi, Gua Pamijahan itu, dan dibaiat oleh Syekh Abdul Qadir dan Nabiullah Khidir alaihissalam. Jadi dibaiat oleh
Syekh Abdul Qadir dan Nabi Khidir Wali Songo itu di Gua Pamijahan dulunya. Akhirnya Gua Safarwadi, Gua Pamijahan ini ditemukan oleh Syekh Abdul Muhyi. Oleh siapa? Syekh Abdul Muhyi. Syekh Abdul Muhyi ini salah satu wali Gusti Allah, aslinya dari Gresik, ya. Ini muridnya Syekh Rauf. Ini yang menemukan Gua Pamijahan. Nate ten. Gua Pamijahan nate ya. Dereng nggih. Gua Safarwadi Pamijahan Tasikmalaya. Jadi sampai sekarang para rawuh, gua itu masih alami, tidak boleh pakai lampu listrik. Pakai strongking. Makanya menawi badhe mlebet, jika mau masuk itu nyewa strongking 1 itu 50.000. Ya, mahal. Jadi setiap strongking 1, tahu strongking nggih? Petromak. Jadi ten Gua Pamijahan itu, Gua Safarwadi Pamijahan, itu mau masuk harus pakai Petromak strongking. Bahasa kula ten strongking nggih. Bahasa Malang nih. Petromak. Nyewanya 1 strongking nih 50.000. Loh kok mahal? Nggih, sakniki minyak tanah kan angel nggih. Minyak tanah kan angel. Strongking pakai minyak tanah. Lah oleh pemerintah maunya dikasih listrik. Lah listrik kan enak, Pak. Mboten gelap di sana. Terus gelap terang di sini ngoten. Lah strongking kan ngoten. Di sini terang, di sana gelap ngoten. Mboten enak. Akhirnya oleh masyarakat di sana mboten angsal. Wis pakai strongking ae, cek ketok alami. Jadi ten Gua Safarwadi Pamijahan niku dawane niku 3 kilo, Pak. Dawane gua niku 3 kilo. Di antara 3 kilo di tengah itu nanti ada yang naik. Naik itu ada masjidnya para Wali Songo. Ya napa niku diyakini oleh penduduk sana bahwa guide-nya ya sing bawa strongking niku mangke cerita. Ini masjidnya para Wali Songo. Ini dapurnya, pawone, dapurnya Wali Songo. Ini arah menuju Mekah, wonten terowongan. Saniki dikai teralis besi besar-besar. Sebab nanti tiang niku kepingin ten Mekah liwat mriku mboten balik, Pak. Ya, sebab kudu wali lah, sing liwat mriku kan wali kudune. Nggih, dadi liwat di terowongan Gua Pamijahan niku sing menuju Mekah niku mriku mboten balik, ilang. Akhirnya sakniki terowongan-terowongan niku dikai teralis besi. Ada yang terowongan menuju ke Ampel. Ini terowongan menuju ke Ampel Surabaya. Tapi diteralis kabeh. Ada namanya kupluk kaji, Pak. Jamaah kula niku mantep, yakin. Jadi guide niku nyampe agen. Ini kupluk kaji. Ayo ketika kepalanya pas dengan kupluk kaji, berdoa pada Allah. Mudah-mudahan ditakdir segera ibadah haji. Pamane ngeten kok kupluk kaji ini kuwadah, Pak. Kuwoan ngoten ndek guwa niku. Kok umpamane gegeden golek sing situke. Kok kecilian, gak cocok kecilian. Golek sing. Lah ketika pas ngeten iki niku diyakini dimantepi. Mboten enten Quran hadise mboten enten, Pak. Hanya yakin mantep ngoten. Pun donga ya Allah kanthi lantaran barokahipun karomahipun Wali Songo kula enggal panjenengan takdir saged ibadah haji. Al-Fatihah. Jenengan yakin mboten? Yakin mboten? Yakin nggih? Yakin. Nggih, mboten syirik mboten. Nggih. Dadi wonten kupluk kaji. Ini para rawuh, salah satu Wali Songo yang dibaiat oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Padahal Syekh Abdul Qadir Jilani niki sudah meninggal lama. Sudah ratusan tahun. Kok iso baiat Wali Songo wonten Pamijahan kali Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngoten.
yatasarrufuna katasarrufil hayah. Jadi mereka sebetulnya sudah mati, tapi apa yang dijalankan oleh para wali kutub ini seperti orang-orang yang masih hidup. Katasarrufil hayah. Ada 4 wali kutub yang terkenal para rawuh. Setunggal Syekh Abdul Qadir Jilani, sing sering kita maca manakibe niku. Sering kita maca manakibe. Nomor kali Syekh Ma'ruf Al-Karhi, niki wali kutub. Nomor 3 Imam Syadzili, yang terakhir Imam Al-Qail, Ukail, Imam Ukail. Nomor 4 niku Imam Ukail. Jadi 4 wali kutub ini diantara yang terkenal. Wau kula sampaikan yatasarrufuna katasarrufil hayah. Nomor kalih para rawuh, nomor 2 namanya wali imamah. Nek wau wali kutub nggih. Niki wali imamah. Wali imamah niku ya napa? Kedudukan wali imamah niki satu tingkat di bawah kedudukan wali kutub. Wau kan disampaikan nek wali kutub ini kedudukan wali wakile Gusti Allah di donya sing paling dhuwur. Lah wali imamah niki nisore pas. Kedudukan satu kitab satu tingkat dengan wali kutub. Jadi jumlah wali imamah ini ada 2. Ada namanya Abdur Rabbi dan Abdul Malik. Mesti kalih niku. Wali imamah niku jumlahnya mesti kalih. Abdur Rabbi dan Abdul Malik. Sak donya niku. Lho kok saged nggih nguasai lho nyene wali niku kan gampang. Wong wali niku sak kedepe moto ten pundi-pundi pun keturutan. Sami kalih Sunan Giri ketika masih kecil namanya Raden Paku. Nggih. Di ngajekno nang Ampel ten Gresik lho padahal niku. Nggih. Nyi Ageng Pinatih kan ibu angkate. Jadi Nyi Ageng Pinatih itu janda, ya ibu angkatnya Sunan Giri atau Raden Paku. Jadi Raden Paku ketika belajar ngaji ke Sunan Ampel, padahal Gresik Ampel kan jauh. Nah, wali kan gampang dipanggil, Ampel Rinio. Ke sini Ampel. Tuh, Ampelnya itu ke sini, ke Gresik. Akhirnya Sunan Giri Raden Paku itu ya melangkah sak jangka, 2 jangka, wis tutu Ampel. Wali kan begitu. Ngoten nyene wali nggih. Jadi mendapat keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya sama dengan ini waliul imamah. Wali yang nomor 2 adalah wali imamah. Ini jumlahnya 2 di alam semesta. Ya nanti ada pengganti ketika beliau-beliau ini sudah meninggal. Nomor 3 wali autat. Wali autat ini namanya autat ini paku. Ya, wali autat ini pakunya jagat. Ya, wali autat ini pakunya jagat. Lah wali autat ini jumlahnya ada 4. Wali autat ini jumlahnya ada 4. Yang berada di 4 penjuru mata angin. Ya, agar tetap seimbang. Ya. Jadi wali autat ini jumlahnya 4, ono sing di etan, ono sing di kulon, ono sing di lor, ono sing kidul, ono sing di lor. Ini wali autat. Autat ini itu namanya pakunya jagat. Pakunya jagat. Jumlahnya ada 4. Sesuai dengan 4 penjuru mata angin. Jadi biar ada keseimbangan. Pomo sakniki ngoten nggih. Ana wong papan Joko ndek daerah wetan, ana kutub utara, kutub selatan, ana sing Joko ndek kulon, nggih. Ya telepon-teleponan lek bahasane sakniki. Ya apa nek kono mriki rada menceng. Oh ya wis, rada dianu bumine ngoten. Biar ada keseimbangan.
Lho niki sing jaga nggih wali autad niku jumlahe papat. Makanya pun kuwatir. Ya saniki Ustaz kok tasih wonten bencana-bencana. Ya wis lek bencana iku memang wali autad dan para wali yang lain tidak tahu menahu. Itu urusan hak prerogatifnya Gusti Allah. Memang hak Gusti Allah. Memang ndak ngurus bah ono ngene ono ngono lah. Jere Gusti Allah masan tak bencana saiki menim ben ono apa kan ngoten. Gusti Allah kan sombonge temriku. Ngoten lho. Tapi para wali di antara wali autad niku untuk menjaga keseimbangan. Jadi jika jomplang ngoten karepe. Lho niki waline Gusti Allah niku teng mriku. Para rawuh hadirin kang kula mulyakaken, wali autad niki bahkan menurut sejarahnya di kitab itu ada perempuannya. Nggih, wonten waliyatullah. Nggih, wonten waline Gusti Allah niki wedok. Wonten waliyatullah. Di antara wali autad itu ada perempuannya. Jadi ada julukan tersendiri di antara wali autad niku gelar-gelarnya nomor setunggal Abdul Hayy, ya, Abdul Alim, Abdul Qadir, Abdul Murid. Nggih, sedaya enggak ada gelar tersendiri. Pun nomor papat. Nggih, tasih eling ah. Nomor 1 napa wau? Wali kutub. Wali kutub sinten? Syekh Abdul Qadir Jailani sing terkenal. Wonten Malang niku Habib Abdullah bil Faqih Darul Hadis. Nggih. Niku den wonten cerita para rawuh. Ketika tasih enem nggih. Cek durung wali lah cara. Niku Gus Nasih putrane Hamid niku mondok ten Darul Hadis Malang. Nggih mungkin pas nakal-nakale Gus Nasih tasih arek nggih. Dikandani pisan pindo gak mari akhirnya digepuk. Kali Habib Abdullah bil Faqih kepuk. Bareng dikepuki bengine diimpeni kalih bapake Abdul ya Sayyid Abdullah nih. Le, sapa sing mbok gepuki mang? Nggih mboten semerap sinten? Iku putrane Mbah Hamid Pasuruan waliullah. Ngoten. Wah akhir kebetun terus langsung binjingi sowan ten Mbah Hamid. Pas sowan ten Mbah Hamid pas ngaji ahatan, ahad injing nih lho. Kan dia wonten ngaji ahad. Pas ngaji ahad, ketika itu rawuh Habib Abdullah bil Faqih. Ngerti wonten Said Abdullah gurune anake niki rawuh, wis diruangkul sembarang kalir. Nah, Mbah Hamid mboten sida ngaji, malah sing ngaji niki Sayyid Abdullah bil Faqih niku. Lho ngoten niku para rawuh cerita. Nggih, cerita. Kula teng mriki niku mboten niat ngaji derek ngoro ngoten. Kula teng mriki niku mboten niat ngaji. Kula teng mriki niki badhe sowan ten Mbah Hamid badhe nyuwun sepuro. Oleh anake mari kula gepuki. Pas nakal pisan pindho gak kena dikandani kula gepuki. Akhirnya kula diceritani bapak kula almarhum ten impen. Sapa sing mbok gepuki? Sinten niku? Iku putrane Mbah Hamid waliullah Pasuruan. Wah akhirnya kula terus sakniki mriki. Ngoten niku para rawuh Mbah Hamid niku nangis mboten mari-mari. Mbah Hamid diceritani lek Said Abdullah koyo ngoten niku wau nangis mboten mari-mari. Masya Allah. Yeah. Ya akhirnya Habib Abdullah bil Faqih niku dados wali kutub, wali sing tertinggi. Nang wali sing kula critakaken wau nggih urut-urutane wali kutub. Terus napa? Nomor kalih wali imamah. Nomor 3 wali autad. Napa? Nggih, wali autad. Saat niki nomor 4 para rawuh wali abdal. Abdal niki maknane pengganti. Nah, abdal badalun maknane pengganti. Jadi wali abdal niki tugasnya menjaga 7 iklim. Ya, 7 iklim ya.
Kan di Indonesia ini ada 2 iklim. Iklim kemarau dan iklim hujan ya. Di negara lain mungkin kan banyak, ada salju, ada iklim gugur, musim bunga, musim gugur, musim macam-macam kan. Lah, wali abdal niki menjaga 7 iklim. Jadi 7 iklim niki cegak terlalu kenceng, cegak terlalu lambat. Jadi umpamanya udan Indonesia niki ada 2 iklim. Iklim kemarau dan hujan. Lo umpama kemarau ya gak nemen-nemen kemarau nih. Suatu saat ya tetap udan. Umpama ono udano ya gak nemen-nemen udane. Suatu saat ya tetap kemarau. Ngoten lho, dijaga. Ya termasuk sih bagi tetesane udan ini kan malaikat. Lelek mboten dibagi mangke worosok sak tangki ngoten terus ya ana apa? Ajur Mas sampean, Pak. Nggih. Mangkane teko mendung terus dibagi. Umpamane sak mendung roto blek Mas sampean kan rusak. Nggih. Lah sing bagi niki sinten nggih malaikat. Ngoten. Nggih, sehingga setetes niki lho. Lelek mboten setetes nggih rusak Mas sampean. Sakniki umpamane sak gegem nggih. Waduh rusak kabeh omahe, gentengi pecah kabeh. Lah sing bagi tetes niki malah malaikat. Semuanya atas perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh jumlahnya wali abdal ini ada 40. Jumlahnya wali abdal ini ada 40. Jadi nanti pada saatnya ketika 40 ini sudah habis, kiamat. Makanya sampai kiamat tidak akan habis wali abdal ini. Ya, wali abdal tidak akan habis. Jumlahnya ada 40. Jadi umpama ono sing mati situ, ya, ganti meneh. Sing ganti sinten? Nggih para wali niku nggih atas kehendake Gusti Allah. La ya'lamul wali ilal wali. Sing roh wali nggih wali niku ngoten lho. Lah wali niku dipilih kanca-kanca wali niku engko masuk di kategori mana? Kategori wali tingkatan imamah atau autad atau napa kutub atau abdal. Ya hasil kesepakatannya para wali itu. Betul paham nggih? Ya, wali ini ku temriku. Jadi nanti wali abdal itu kalau sudah habis berarti kiamat. Selalu akan dijaga oleh para wali kekasih Allah. Nomor 5 ada wali itu namanya nukoba. Ya. Nukoba itu diberi pemahaman lebih oleh Allah tentang syariat. Jadi wali nukoba niku melulu tentang syariat. Mboten neko-neko pun. Jadi ngencengno syariat. Ono syariat sing bengkok-bengkok. Niki wali nggih, wali nukoba. Nggih. Jadi sing kenceng poe, nggih sing teriak-teriak ngoten nggih. Nah, niku wali nukoba. Masalah syariat. Wonten wali nujaba. Wali nujaba ini jumlahnya ada 8 orang. Wonten malih nomor 7 wali hawariyun. Wali hawariyun ini namanya hawariyun kan pembela. Jadi wali hawariyun ini tugasnya membela mujadalah. Ya, mujadalah niku adu argumentasi dengan mereka orang yang berseberangan dengan Islam. Terus hawariyun niki salah satu tingkatan wali sing melok perang. Nggih, sing melok perang. Dulu zaman Nabi itu ada sudah diketahui wali hawariyun namanya Zubair bin Awam. Zubair bin Awam itu wali hawariyun. Jadi wali sing melok perang, membunuh orang-orang kafir. Selain
wali Hawariyin itu kalau sudah aman perangnya debat. Debat itu mujadalah, adu argumen tentang Islam. Lu wonten wali sing wonten niku wonten. Nomor 8 wali Rojabiyun. Jadi wali sing ada 40 wali sing munculnya pas wulan Rojab. Wali Rojabiyun munculnya pas wulan Rojab. Nomor 9 ada wali Hatamiyun. Jadi tugasnya menjaga wilayah seluruh umat Islam. Jumlahnya nggih kathah. Lah wali Hatamiyun ini nanti akan muncul ketika Nabiullah Isa alaihissalam muncul wali Hatamiyun itu. Jadi besok ketika Dajjal yang muncul merubah akidah orang-orang Islam, merubah syariat orang-orang mukmin, nanti Dajjal itu dibunuh perang dengan Nabi Isa alaihissalam. Ya termasuk oleh Imam Mahdi juga. Jadi Dajjal niku muncul di dunia ini menurut keterangan hanya 40 hari Pak. Lah 40 hari itu bagi kita sudah lama. Wong Dajjal niku dikei pangeran dilulu kali pangeran. Ngerti dilulu? Istidraj dilulu. Jadi Dajjal niku roh toko jagat wetan roh sampai jagat kulon. Wabeh dikuasai oleh Dajjal. Dan orang-orang yang ikut Dajjal, orang-orang itu nanti akan sakti. Akan sakti. Makanya akeh tonggo, akeh konco iku padha bengkerengan. Padha tarung, padha perang. Apa Pak? Sekeluarga nggih. Sekeluarga nu anak-anak rukunan, wis aku melok Dajjal. Apa? Njaluk apa-apa keturutan. Lha nggih Pak, keturutan. Dajjal, aku njaluk mobil. Oh, mobil apa? Mobil iki ya teko. Sapa mboten enak, Pak? Dajjal utangku akeh, saurana utangmu pira? Sekian miliar mawane. Nyoh tak kei dhuwit. Nyaur. Dajjal, ngopo dituruti? Tapi syaratnya kudu nyembah Dajjal. Kudu keluar dari syariatnya Gusti Allah. Ada perjanjian-perjanjian Pak. Mboten perjanjian, mboten saged. Harus perjanjian. Kalau kamu ikut saya, berarti kamu keluar dari agamanya Allah. Ikut mon. Nah sing mboten melok Dajjal dimusuhi Pak. Nggih, pamane sama sak keluarga sing liyane melok Dajjal, sampean gak melok, gak kira sampean kumpul teng mriku. Lah lek kumpul terus dipateni sampean. Nggih. Lah lek kumpul terus dipateni. Lah ini nanti ada wali namanya Hatamiyun muncul di akhir zaman. Ya, ketika Nabiullah Isa alaihissalam meneruskan syariat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, itu diantaranya jumlahnya banyak Pak. Ada 85. Ini nanti saya terangkan sampai Isya. Kapan bukone ya? Ya. Pun terakhir ada wali mastur Pak. Wonten wali masyhur, wonten wali mastur. Paham nggih? Lek Mbah Hamid niku wali masyhur, wali yang viral, yang terkenal. Ada wali mastur. Wali mastur niku wali yang tidak kelihatan. Wali sing mboten kelihatan. Nggih. Kados riyen wonten tiang Kendal Jawa Tengah niku sowan ten Mbah Hamid Pak. Tiang Kendal Jawa Tengah sowan ten Mbah Hamid. Terus bareng pun sowan awakmu ndi? Griya kula Kendal Mbah Yai. Oh Kendal. Anu ya, golek mulih nang Kendal nang pasar. Ya di pasar Kendal apa di Semarang, di kono ana wali. Wali ini Gusti Allah jenenge Samud.
Wong ini rimbiak nggih. Rambutnya gondrong mboten karuan pun rimbiak. Wis gak tahu salat, gak tahu ketoke mboten ate salat. Wis senengane wis dadi pengemis ndek kono wis, kadang dadi kuli. Ndek pasar kono uripe. Ya, engko salamku sampai nonang wali Samud. Iku waline Gusti Allah. Wali Samud iki wali sing jaga Kendal lan Semarang teko Bilai. Pun akhirnya tamu niki sing mantun sowanten Mbah Hamid wangsul goleki wali Samud di pasar Kendal utawa pasar Semarang. Bareng ngoten kepanggih, nggih pun terkenal Pak Samud niku. Terkenal. Tapi sapa nyangka lek niku wali. Akhirnya barang pun kepanggih. Assalamualaikum. Meneng ya Pak. Sopo iki pikire, gak ono wong tau salam kok melok salam. Assalamualaikum. Diwasno aneh. Biasanya wong iki nyepelekno ngilokno ngino sembarang kalir kok malih salam. Bareng pun tiga, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngoten. Wedhus ngoten, Pak. Napa? Ngapunten Pak Samud. Kula winane sowanten Mbah Hamid Pasuruan. Sampean angsal salam teko Mbah Hamid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten langsung Hamid kurang ajar Hamid. Aku wis nutupi awakku mbok bongkar mbok apa? Nggih, mbok bongkar kabeh Hamid ngoten. Muring-muring wali Samud niku. Ya apa Hamid, akhirnya ndonga ya Allah, hambane panjenengan sampun terbongkar Gusti, njenengan pejahipun kula pengin wangsul ten ngarsa panjenengan. Sakal niku pejah, Pak. Sakal niku pejah. Niku ceritane ngoten. Niku sing cerita niki tamune Mbah Hamid wau niku. Nggih ngilono Mbah Hamid. Ya apa Hamid? Sama niki kok iso bongkar rahasia aku Hamid ngoten. Lah Mbah Hamid kirim salam kan mesti kudu disampaikno salame nggih. Lho nggih. Pun akhire ndonga Allah ya Allah kula pengin ninggalne donya kepingin wangsul ten ngarsa panjenengan akhire pecah. Lah niki namine wali mastur para rawuh. Nggih namine wali mastur. Wonten wali mastur meneh niku terus Mbah Hamid nggih. Niku guru Bangil. Nami asline Yai Haji Sarwani Abdan. Nate mireng. Yai Sarwani Abdan. Terkenale guru Bangil. Niki gurune teng napa niku napa sekumpul niku lho, guru sekumpul Martapura. Yen asline guru Bangil niku saking Martapura. Ya asline saking Martapura. Berhubung menetap ten Bangil, terus ndamel pendidikan, akhirnya terkenali guru Bangil. Lah, sing nyampekno, sing memviralkan bahwa guru Bangil, Yai Sarwani Abdan itu wali, nggih Mbah Hamid niku. Nggih. Lek mboten Mbah Hamid nyampekno lek niku wali, mboten kira wong-wong nyebut wali. Mila para rawuh ketika khole nggih. Ketika Kholi Yai Sarwani Abdan, waduh, mulai gubernur, bupati, wali kota dan daerah Martapura, Kalimantan miko, podo sowan miki, podo ziarah, dugeni Kholi miki. Ruame banget ten Bangil niku. Niku namine guru Bangil. Lah niku nate nggih Mbah Hamid ingkang cerita. Nggih nate manggihi wali 40 di Ampel. Nggih Kanjeng Sunan Ampel. Jadi di Ampel nih para rawuh ceritane Yai Sarwani Abdan. Niku wali ini gak mari-mari terus. Jadi jenengan sering toh sowan ten Ampel? Nggih. Nggih paling mboten kudu melah mriku. Nggih ziarah, tawasul, takarrub nggih. Tawasul maca Fatihah. Lho, ten mriku niku waline Gusti Allah mboten entek-entek terus keliweran. Lah Yai Sarwani Abdan niku nanti manggi 40 wali temriku. Di antarane wali sing wonten temriku ana sing
dodolan mainan bareng Pak. Nggih. Nggih, ana dodolan mainan titet niku wali niku. Tapi mboten mesti lawe dhewe ora iso ngarani. Oh ono titet iku wali ora iso Pak. Nggih, mboten saged. La ya'lamul wali ilal wali. Sing roh wali nggih namun wali niku. Ngoten no. Jadi ya sarwani abdan. Yai niki gurune Gurus Sikumpul. Ya Ki Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Para rawuh hadirin ingkang kula mulyakaken, diantarane wali mastur malih nggih. Niku wonten sing sakniki tasih urip. Niku Habib Fanani Asgaf. Niku wonten Gunung Dieng Wonosobo. Sampeyan lek mboten percados nggih, sampeyan Google mawon wonten. Googling niku. Habib Fanani Asgaf Dieng niku metu. Niku nggih omahe ndak ndamel kaya kemah-kemahan pramuka niku di ngarepe omahe wong. Bendinane teng mriku pun, gak tau metu, Pak. Lah saniki cara zahir kapan lek mangan, kapan lek beol, kapan lek pipis, kapan lek salat, kan mboten roh nggih. Lho nggih. Lek salat kapan wudune lah ngoten nah. Wis teng mriku pun berbulan-bulan. Nate dicolong kali tiang betoten Cirebon, tapi balik malih. Niku Habib Fanani Asgaf. Nggih sampean cobi ningali ten Google wonten. Niku terkenal niku. Tasih wonten sak mangkin. Ten Dieng, nate ten Dieng. Kula nate. Ten Dieng Wonosobo, daerah adem banget. Nggih, daerah adem banget. Para rawuh hadirin kang kula mulyakaken, di antarane wali mastur niku wonten ten Malang, nggih, ten Malang niku wonten Yai Muhsin. Nate mireng Yai Muhsin. Mabul Bululawang Malang. Mabul Bululawang Malang. Pesantren ini saat ini ribuan santri ini. Tapi beliaunya sudah meninggal. Jadi ceritanya Yai Muhsin itu dulunya adalah supir pribadi juragan. Jadi ketika itu juragan ini wis kenal Mbah Hamid. Terus juragane sowan kali Yai Muhsin, sowan Mbah Hamid nang Pasuruan niku. Mbah Hamid ngeten, aku gak iso nemoni kon lek supire gak melok ngeten. Terus Mbah Hamid, aku gak iso melok, gak iso nemoni awakmu lek supire gak iso mlebu pisan. Kaget juragan iki lho, ana apa iki Muhsin kok dikongkon mlebu. Akhirnya Muhsin mlebu. Barang pun mlebu dikandani iki lho, Muhsin iki teko Malang Bulawang iki waline Gusti Allah. Langsung ngoten Mbah Hamid. Nggih, lek mboten waline Gusti Allah kan mboten kira Mbah Hamid niku nggih nyebut ngoten mboten kira. Nggih, terus lah Pak Muhsin niku bentinane dodol tempe. Bentinane dodol tempe, mantun driver nggih, nyopir pun mantun, bentinane dodol tempe. Nggih terkenale Muhsin tempe. Terkenale Muhsin tempe. Akhirnya wonten tiang niku sowan ten Mbah Hamid. Nyuwun tetombo. Oh kono. Sama nang Malang. Nang Bululawang nggih. Di daerah Mabul kono. Nah jenenge Muhsin. Jaluk barokah, jaluk Fatihah, tawasul. Lah tamune Mbah Hamid niku akhire mriko. Golek Muhsin, Yai Muhsin, lek nyebut Yai Muhsin mboten enten. Lek Muhsin tempe wonten. Nggih, lek Muhsin tempe wonten. Lek Yai Muhsin mboten enten. Akhire tamune Mbah Hamid wis putus asa. Ya wis, masan Muhsin tempe, Muhsin tahu ora apa-apa wis ora ngoten. Wah akhirnya ditemoni Pak Muhsin tempe. Ternyata nggih bener niku. Nggih Pak Muhsin tempe niku dijali terus nyampekno kula niku saking Mbah Hamid
kali Mbah Hamid kengken sowan ten Pak Muhsin Bululawang. Napa ler jenengan? Oh nggih kula Muhsin. Wonten napa Pak? Ngeten-ngeten nggih pun, ngoten. Nggih. Niku Muhsin tempe. Niku jenenge wali mastur, wali sing tertutup. Ya Masya Allah ceritane kathah rawuh. Di antarane wonten Habib Ja'far Al-Kaf. Nate mireng Habib Ja'far sing gondrong niku. Habib Ja'far Al-Kaf. Niku nate berkunjung ke Pasuruan. Pas wong sing diparani niku mbobot tuwek wis kate nglairno. Nggih, gak metu-metu bayine niki. Nggih, bayine mboten metu. Sekati gona rumah sakit gak mungkin kaya wis meh brojol tapi ora metu-metu. Langsung Habib Ja'far Al-Kaf niku ngeten. Oh iki wilayah Mbah Hamid lan yen Mbah Hamid ku waline Gusti Allah detik iki dina iki ngoten mesti muncul ngoten. Mboten dangu Pak wonten tiyang dok-dok lawang. Dok-dok. Sinten? Pancet dok-dok. Dibuka Mbah Hamid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah Mbah Hamid. Waline Allah nyenengan ngoten. Habib Ja'far langsung ngekei minuman Mbah Hamid nang wong sing kate nglairno niku diombe Pak. Mboten dangu langsung lahir. Nggih ngoten. Iki wilayah Mbah Hamid ana rakyate kate nglairno angel lan nyene Mbah Hamid iki waline Gusti Allah mesti detik iki muncul ngoten. Muncul tenan Mbah Hamid. Niku sing ngomong Habib Ja'far Pak. Sing ngomong sampean nggih duka Pak. Sing ngomong sampean nggih duka. Masya Allah. Nggih kelebihan-kelebihane waline Gusti Allah niku muga-muga segede ingkang saged kula aturaken iki dadosa tambahi ilmu nggih. Nggih tambahi ilmu, pengetahuan saged mantep madhep kula panjenengan sedaya ten takdire Gusti Allah dan kekuasaane Gusti Allah. Jange kathah badhe kula aturaken. Wonten malih niku Gus Dur. Gus Dur kan mboten percaya oleh tiang-tiang Gus Dur niku waline Gusti Allah. Mboten percaya. Jadi suatu hari ini Gus Dur niku saking Indramayu niki supire sing kandha. Saya Indramayu badhe ten Pekalongan, Pak. Niku riyen tasik wonten tol Palikanci, tasik dereng enten Bejagan. Tole tasik tol Kanci nih. Jadi mudhun ten tol Ngetan, tiba-tiba Gus Dur niku balik. Wonten apa Gus? Balik nang Gunung Jati. Aku ditimbali Mbah jarene ngoten, Pak. Nggih. Langsung wis balik kanan wis jret ngulon nang makame Kanjeng Sunan Gunung Jati. Lho ngoten niku barang mlebu nang parkiran niku juru kunci sing pakaiane putih-putih. Nate ten Gunung Jati napa dereng? Niku juru kuncine kan kabeh pakaian putih mriki sal kuning. Niku pun jejer-jejer, Pak. Padahal saat niku mboten enten HP, mboten enten. Terus apa sing ngandani niki? Pun dadi Gus Dur medal saking mobil niku wis diiringi kalih juru kunci sing pun jejer-jejer niku sampai ten makome Kanjeng Sunan Gunung Jati. Barang pun mlebu supire kan gak oleh mlebu, tanglet Pak permisi. Kok bisa jadi penghormatan seperti ini gimana? Nah, kan kita nggak ada janjian, ngerti nggih? Kita nggak ada janjian. Tadi itu mau ke Pekalongan, tiba-tiba Gus Dur minta kembali untuk sowan ke makam Gunung Jati. Oh, jarene juru kunci niki. Oh iya, tadi kepala juru kunci bilang kita akan kedatangan cucunya Kanjeng Sunan Gunung Jati, mari kita beri penghormatan. Wanya urut-urutane Gus Dur kan cucune Gunung Jati, cara nasab nih. Wis berhubung kepala juru kunci dikandani kate ana cucune Gunung Jati, ngongkon pun berjejer-jejer pun. Koyo ngoten niku. Nomor kalih nate Gus Dur pun presiden iki. Di tengah perjalanan ten Batang Jawa Tengah. Tiba-tiba berhenti, mandek-mandek. Wonten apa Gus? Aku tukokno duren iki lho ndek seberang dalan. Nggih, tukokno duren ndek seberang dalan. Wis lek mari tuku dhuwit ndek amplop iki 10 juta kekno wong.
duit di amplop 10 juta kayakno wong. Tenan ajudane Gus Dur nyebrang dalan langsung beli duren. Mantun beli duren terus duit 10 juta dikekno, Bu. Niki saking Gus Dur duit 10 juta kangge sampean. Langsung Pak sujud-sujud Pak. Ternyata nggih ibu niki nggak ada putra ten griya sakit pun waras mek gak oleh mulih. Oleh durung bayar rumah sakit 10 juta. Lho kok iso pas ngoten lho Pak. Ya Allah Pak, niki kok iso tepak nggih. Jerene ibu sing dodol duren niki. Kula niki enggak ada putra teng griya sakit mboten saged wangsul. Enggak bisa pulang karena belum bisa bayar 10 juta. Lah ini tiba-tiba ada Gus Dur kasih 10 juta. Lah mboten wali ini Gusti Allah lah mboten saged apa? Lho nggih. Masya Allah. Nggih diantarane niku. Menika para rawuh hadirin ingkang kula mulyakaken sekedhik ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna jam'an wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana jama'atan durrat min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna ya min ahli syarri wa darna kala Rabbana sahil umurana wa hasil maqasidana balighna ilaka Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Walafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la